Arep menyang ndi, Bu? Arep menyang pasar ki Mbak Sayur. Ngaharani ing ndi? Iku ke warung. Yuk. Punya to, sing menyang pundi? Aduh menyang pasar. Lo sareng. Ya. Wonten apa, Pak? Adik-adikmu ing ndi? Ada, Pak. Yuni, Bani. Pak. Oke. Monggo, Pak. Kono apa dhisik harus Mbak? Oh, nggih. Ibu tidak pundi? Ibu tidak pasar. Mbak, kula budal sekolah ini ya. Oh iya, hati-hati ya ning dalan. Nggih. Kusik. Ono TV, kudu kembang gula. Kusik. Iki. Mboten usah, Bang. Kudu kembang gula ya, gue sampai sekolah. Ya, hati-hati ya. Yo. Mbak. Oh, hati-hati ya, pada. Monggo, Pak, budal. Yo kono dhisik. Esok temen makate. Nggih, Bude. Kula wonten jadwal ingkang. Oh, ya kono hati-hati. Nggih. Nah, wait. Rani arep mangkat sekolah. Nggih, Pak, nggih. Ayo ngilpadu wae. Nggih, pun kula Pak. Ya wis pasti tak udah jelas ya. Nggih.